Kang nunggil mring Allah. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pon tanggal 26 Maret taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 8 ayat 51 tekan ayat 59. Winatese pamikiran manungsa sarta kaluhuraning manungsa minangka titah kang paling sampurna. Ndadekake manungsa ora bisa mangerti sakpenuhe sapa dheweke, sapa pepadane, luwih-luwih sapa kang wis nitahake dheweke. Pratelan-pratelan Gusti Yesus jroning Injil Yohanes ngumpamakake wong padha gelem buka ati saamba-ambane kanggo maneges lan mangerti jati diri Allah kang manjalma manungsa saperlu ngentasake manungsa saka dosa. Ing waosan dina iki wong-wong Yahudi saya panas atine rikala krungu wedharan jati diri dalem Gusti Yesus kang ngandhakake menawa panjenengane luwih gedhe lan luwih dhisik ana sadurunge Bapa Abraham. Tumrap wong Yahudi ora ana paraga kang banget luhur tinimbang Bapa Abraham. Mula rikala Gusti Yesus ngaku-ngaku minangka wong kang luwih dhisik sugeng sarta luwih gedhe, padha runtik lan mrekitik. Sajake wong-wong Yahudi amung migunakake pangenalan sacara tata lair marang Gusti Yesus kang banget pinates tinimbang pangenalan luwih jero sacara rohani. Kepara sajake wong-wong Yahudi wis nutup ati kanggo mangerti kemungkinan dumadine Allah kang manjalma dadi manungsa. Lan satemene wedharan jati diri sacara rohani kaya mengkene iki kang nembe kapratelakake dening Gusti Yesus. Wong-wong jaman saiki uga ora kira saguh mangerti menawa panemune amung kalandhesake marang Gusti Yesus kang sacara tata lair sawijining manungsa lumrah, anake Maria lan Yusuf. Kanggo wong percaya, satemene wosing panglimbang waosan dina iki banget gamblang mbiyantu kanggo negesake sapa Gusti Yesus sejatine. Nanging aku pengen nambahi anteping kapitayan kanthi metik pratelan kawitan Injil Yohanes. Sabda dina iki kudu kalelimbang migunakake padhang kawitan Injil Yohanes mau. Ing kawitan Injil Yohanes kapratelakake mengkene, ing kala purwa Sang Sabda iku ana, dene Sang Sabda iku nunggil karo Gusti Allah sarta Sang Sabda iku Gusti Allah. Kanthi mengkono bisa kaajokake pitakonan sapa kang disiki Allah kang jumeneng Yang Hono utawa Yang Kawitan. Sapa kang luwih agung, luwih luhur tinimbang Allah Maha Agung lan Maha Luhur. Dadi ing waosan dina iki Gusti Yesus lagi medharake jati diri rohani dalem marang wong-wong Yahudi minangka Sang Sabda, ya Allah Putra kang manjalma dadi manungsa. Panjenengane lagi nindakake ayan nebus dosa manungsa. Para tresna pelem kinasih, wong Katolik ngiyakini Gusti Yesus minangka panjenengane kang ing purwaning dumadi nunggil Allah lan pancen Allah. Panjenengane kang nunggil Allah mau tedhak ngejawantah minangka manungsa saperlu nebus dosa. Jroning ayan nebus dosa mau, panjenengane kanthi lila legawa asrah diri kanggo nandhang sangsara, amrih manungsa ora nemahi lelakon kasangsaran kang banget-banget nggegirisi ing alam kalanggengan. Sawijining panemu kang banget-banget ora bisa dinalar tanpa migunakake iman kapitayan. Prayoga padha njejegake keyakinan amrih kahanan kang ora tinemu ngakal mau tetep dadi punjer kapitayan. Jer ing donya iki pancen akeh banget kang ngatasi akal kalebu iman kapitayan Katolik. Suami sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados ing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.